Al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu. Al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu dawuh, alamatul istiqomah ayyura'iya asrata asya faridatan ala nafsihi. Tanda-tanda istiqomah itu apabila orang sudah mampu menjaga 10 hal merupakan kewajiban atas dirinya. Al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi dawuh tanda-tanda istiqomah itu adalah apabila seseorang sudah mampu menjaga 10 hal yang fardu atas dirinya. Dia sakit menjaga 10 hal. Nomor 1 khifdul lisan anil ghibah. Aku istiqomah ta durung. Mergo ngajine wis sregep, salate wis rajin, jamaah aktif. Jare wis istiqomah, tapi teko omah ngrasani. Di tanda-tanda istiqomah yang satu, yang pertama adalah hifdzul lisan, menjaga lisan anil ghifah, dari menggunjing. Liqouli ta'ala, karena sabda Allah, bala yaghtab ba'dukum ba'da. Wonten surat Al-Hujurat ayat 12. Dan janganlah menggunjing satu sama lain. Ayat 12 surat Al-Hujurat. Lengkapnya, ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dah. Niki napa sing jenenge sing dikarepno wala yaghtab ba'dukum ba'dah. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan purba sangka, karena sebagian dari purba sangka itu dosa. Dan janganlah mencari-cari keburukan orang, dan jangan menggunjingkan satu sama lain. Niki, jangan menggunjingkan satu sama lain. Niki sing dimaksud. Apakah seorang di antara kamu yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati, maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Ditulis nomor 1 hifdzul lisan anil ghibah. Ditandane wong sing istiqomah wis mampu jaga lisane saka ngrasani. 2 al-istinabu an su'idzanni. Al-istinab menjauhi buruk sangka atau purba sangka, karena sabda Allah,
Ya ayyuhalladzina amanu stanibu katsiran minadh-dhann inna ba'da dhanni ismu wa la tajassasu. Sami sing dhisik surat Al-Hujurat ayat 12. Tapi sing dimaksud sing dhisik wala yaltab ba'dukum ba'da. Nah siki sing dimaksud istanibu katsiran minadh-dhann inna ba'da dhanni ismun. Nomor 3 al-istinab anis sukhriyah. Al-istinab menjauhi anis sukhriyah, dari menghina orang lain. Ojo sampai menghina orang lain, walaupun dirinya orang yang luhur, walaupun dirinya orang yang pangkat, walaupun dirinya orang yang ahli amal, jangan meremehkan orang lain. Nomor 3. Ya ayyuhalladzina amanu la yashar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Al-ayah Al-Hujurat ayat 11. Nomor 1 dan 2 Hujurat ayat 12. Niki ayat 11 sing dimaksud istinab anis sukhriyah la yashar qaumum min qaumin asa ayyakunu khairam minhum. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekumpulan orang laki-laki merendahkan kumpulan yang lain. Boleh jadi yang ditertawakan itu lebih baik daripada mereka. Nomor 4 ghaddul basari anil maharimi. Ghaddul basari ngeremno mripat dari hal-hal yang haram. Nek ruh apa-apa sing haram meremo nggih. Para bapak kathah saniki lare-lare estri katokan cekak digonceng. Didelok saka iringan ya ketok, saka mburi ya ketok. Nek ruh niku meremo. Ora kok malah menteleng. Nggih, napa dosa yai la. Lah sing katokan cekak, sing wong wedok kentole diketokno, iku dosane sak mberek. Nggih. Kok ngoten yai, mergo kentole dibuka, setiap ana wong sing ndelok kentole dosa, dheweke keteplokan. Ana wong ndelok maneh dosa, sing ndelokku dosa, dheweke keteplokan maneh, mergo gawe jalaran. Ki jalaran dosa. Nggih. Lho bapak mulane arek sekolah mualimat ben wae maksimu jomok belik mburi ngono. Mbok pamer naku diambus sampai kodok. Masya Allah. Iku kapan ana wong nyawang dosa, sing duwe kentol dosa pisan, soalnya gawe jalaran. Dosa, mboten ate kepikir ngaten iki, mboten kepikir. Nggih, nek ndonga istiqomah. Tapi nek roh barang haram menciring. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dzalika azka lahum
Innallaha khabirum bima yasna'un. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Surat An-Nur ayat 30. Tulisi mawon surate saayate mungkin digoleki teng omah. Tanda istiqomah yang keempat adalah memejamkan mata dari hal yang haram. Nomor gangsal sidqul lisan. Lisanku nek ngomong temenan, ojo bohong. Nggih. Ojo sampai bohong. Lisanku nek ngomong, nek abang yo kandakno abang, nek ijo yo kandakno ijo. Walaupun itu dirasa pahit. Sing temenan. Duitku ilang mbok jupuk acak. Iya ngono lho, penak. Gak dawa-dawa. Wanu niku gorohe pira iku. Wis jupuke dosa ditambahi goroh pisan. Tambah sambrek. Bang Senturi sama jupuk acak. Oh iya ngono lho. Penak iku. Nggih. Urusane gampang, bulet. Iku gorohe tok pira iku. Masya Allah. Sidqul lisan. Lisane nek guneman iku temen. Wa idza qultum fa'dilu. Wa idza qultum fa'dilu, surat Al-An'am ayat 152. Satu ayat niku isine kuatah. Bala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha asyuddah. Nah, dan janganlah kamu dekati harta anak yatim kecuali dengan cara yang lebih bermanfaat. Ki siji urusane aja gampang-gampang gunakno bandane anak yatim. Para ibu dan para bapak, nek sampean gadah bojo anake papat ditinggal mati suami, iku anak sampean ku yatim kabeh. Nggih. Sing gedhe seumur 6 tahun yatim. Nomor loro seumur 4 tahun yatim. Nomor 3 seumur 2 tahun yatim. Sing sitok lagi 5 dino yatim. Yatim kabeh. Nggih. Niku ndang cepet bandane suami ndang dumen warisan. Dan diwaris. Takono sing ngali maris, ibune oleh bagian piro, anak yatime oleh bagian piro. Nek mboten mengke ibu mangane bandane anak yatim terus menerus. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Loro bapak niki gak leren-leren, kadang-kadang anake sing gedhe wis balik, nomor loro wis balik, adik-adik isih yatim, ora ndang diwaris. Wah, akhire sing ngopeni anake sing gedhe, malah kadang nakal, sawai di atas namanya dia. Masya Allah. Niki mungkin sawah iku metu, perusahaan iku berkembang. Iku bagian yatim sekian, bagian sing balik sekian, bagian ibu sekian. Niki mboten dipilah-pilah, maka ibune somangan bandane yatim, kakai somangan bandane anak yatim. Nggih. Para bapak,
sopo-sopo sing mangan bana yatim itu berarti mengisi perutnya dengan api. Mulane ndang dipilah-pilah cepet ya, dicelukno wong sing ahli. Iku bandane bapak iku sakmene, hakmene. Iki sing yatim iki lanang oleh sakmene, ki yatim wedok sakmene, ibuke oleh bagian sakmene. Iku upamane ku rupa sawah, ku nek panen ya dibagi. Ibune oleh sekian persen, anake sekian persen. Sing bagian yatim iku kumpulno kanggo anak yatim, nggih. Kanggo anak yatim terus engko kapane tumpuk, tukokno sawah cek berkembang. Aja malah anak yatim terlantar, nggih. Para bapak sapa-sapa sing rakus maring warisan titenono mesti bangkrut. Mboten atik mboten. Nggih. Sing rakus ambek tinggalan warisan ke akhirnya mesti bangkrut. Mboten atik mboten. Para bapak sing watiri niki bandane bocah yatim niku. Nek kapan ndang dibagi, ya senajan omahe ora ndang dipecah ora. Iki nek iki sakmene omah iki bagiane iki. Sing duwe bagian omah iku ya ora dibagi kebon. Dene sawahe didum bareng-bareng ngoten. Saged adil teng anak niku adil. Nek mboten adil teng anak masyaallah di hadapan Allah berat. Nggih. Para bapak hibah, ngerti hibah mboten? Hibah ning anak iki kudu adil, kudu padha. Nggih. Siji mbek warisan. Nek hibah ning anak sing iki wis sepeda motor, iki ya ana sepeda motor. Cek ora iri. Nek iki dhewe sepeda pancal, iki sepeda pancal. Iku jenenge adil. Aja sampe ning anakku mboten adil. Nggih. Niki mengke sora dhewe wong tuwa. Nggih. Para bapak akeh anak sing adoh wong tuwa sebabe tindakan wong tuwa ning anak mboten adil. Nggih, sing adil. Para bapak, wa idza qultum fa'dilu, kapane berkata apapun supaya berbuat jujur. Nomor 5. Nomor 6 al-infaq fi sabilillah. Al-infaq mau mendermakan hartanya fi sabilillah di jalan Allah. Apa gawe masjid, apa gawe madrasah, apa didamel peringatan Maulidin Nabi, apa dalam peringatan Isra Mi'raj, apa damel infak fakir miskin, niku jenenge infak fi sabilillah. Liqouli ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum al-ayah. Nggih, niki wonten ing surat Al-Baqarah ayat 267. Anfiku min thayyibati ma kasabtum. Nomor 7. Ala yusrifa. Aja boros. Nggih, aja boros. Apa-apa aja boros. Sing sedeng wae, sing sedeng. Kira-kira kapane masak iku ya ngono aja boros. Saomahku wonge pira? Nggih. Wonge 6. Wong 6 ku nek adang para bapak iki mbutuhno beras pira? Lah wong 6 adang 6 kilo. Akhire mboten entek buak. Mboten entek buak. Masyaallah. Semono kok wong 6 ku butuhe beras ku pira? 6 piring ku pira paling 1 kilo wis suwe. Nek jangan ya ngono, jangan. Nek awakmu jangan wakeh sing akeh pisan tangga-tangga kirimono. Tapi dipangan wong sak omah dhewe, wong 6 ya Allah gawe gule. Lah kok sak panci blirik. Ku jenenge israf, israf nggih. Ku jenenge boros, boros.
Apa meneh sampai panganan buak-buak, Masya Allah. Iku jenenge mubadzir. Nggih, wonten surat Al-Isra 26. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Surat Isra 26. Wa atidal qurba, dan berikanlah kepada keluarga-keluarga yang dekat akan haknya. Hak iku wehno. Yo, hak anakmu sing yatim wehno. Anakmu sing wis gedhe wehno. Bal miskina, hak miskin wehno, yakni zakat wehno. Wong bapak sampai mboten bolak-balik anak yatim sakno nggih. Nggih, Isra ayat 26. Nomor 8. Ala yatrubal uluwa wal kibra li nafsi. Ning donya ku aja golek keluhuran, pengen dadi wong sing unggul, aja. Pengen dadi wong sing unggul, takabur iku aja sampe. Dadi wong sing luhur ku tegese gumedhe, takabur ya sombong, aja. Intine ning donya aja sampe sombong. Niki tanda-tanda nek wong ora sombong kok tawadhu, iku tanda-tandane istiqomah yang ke-8. Dawuh Gusti Allah, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Al-Qasas 83. Aja sampai gumedhe. Songo al-muhafadzah ala sholawatil khamsi. Sing nomor 9 tandane istiqomahku nek njogo salat 5 waktu. Iku dijogo, nggih. Salat 5 waktu aja sampai kodok, aja sampai ditinggal, ojo sampai sembrono. Hafidhu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-Baqarah 238. Bapak sing nomor 10 istiqomah ala sunnati wal jamaah. Hati-hati akhir zaman iki. Nggih, saniki mun semarak teng Jawa Timur. Liyane Jawa Timur nggih kathah. Teng Jawa Timur niku mun kuwadah arek-arek mahasiswa ki pun padha kenek aliran salafi. Jenenge salafi koyok menarik para bapak, tapi niku aliran Wahabi. Wahabi niku sing tahlilan bid'ah dolalah, ziarah kubur syirik, ngoten niku lho. Nggih. Iki aliran Wahabi barokah ning Allah. Iki kanca-kanca kula nalikane haji ning Mekah ning Madinah kundunga ning kuburan Nabi, ya, doa pada Allah, barokah Rasul, barokah Allah, syirik jalan kuburan Kanjeng Nabi nyuwun barokahku syirik, para bapak, syirik. Datang bakil warkot ndonga-ndonga nggih mboten pareng, mboten pareng. Syirik ku Wahabi nggih. Bapak saniki pun terjadi
teng daerah Solo, kula pireng pun terjadi, teng Jakarta terjadi. Sudah berani mengatakan Maulidin Nabi bid'ah dolalah, ziarah kubur syirik nggih. Di nuwun sewu nggih, sakniki arane aliran salafi. Istilahnya teng Indonesia niku sak temene Wahabi nggih. Wahabi ku Abdul Wahab nggih. Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab niku gurune jenenge Ibnu Taimiyah nggih. Ibnu Taimiyah. Para bapak di istiqomah ala ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah niku sunnati Rasul wa jamaati sahabat. Kanjeng Nabi dawuh umatku bakal pecah dadi 73 golongan. Kanjeng Nabi dawuh kulluhum finnar, semuanya di neraka ila wahidah kecuali satu. Manhum ya Rasulullah, man kana alama alaihi ana wa ashabi. Golongan yang selamat itu adalah orang yang mengikuti aliran, di mana aliran itu aku ikuti dan diikuti sahabat-sahabatku. Jadi sunnahku tegese sunnati Rasulillah, ajaran atau aliran Rasulillah, wal jamaah jamaati sahabat. Iku cekelan iki aja sampai ucul. Ojo sampai lepas. Mulane bawa biyen iku dawuh teng santrine. Kanthi santriku kanthi takbah kudu NU. Nek sampai ngalih saka NU samper bledek ngoten. Estu bawa dawuh ngoten. Sebabnya takut ya. Kalau mengikuti yang lain takut akidah ini. Para bapak, wonten Quran, wa anna hadza sirati mustaqimah fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabilih dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Dan bahwa yang kami perintahkan ini adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia, dan janganlah kamu mengikuti jalan-jalan yang lain, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya. Yang demikian itu diperintahkan Allah agar kamu bertakwa. Surat Al-An'am ayat 153. Al-An'am 153. Anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Terus lo pengen sedaya diperintah mengikuti jejak Nabi, di aliran atau ajaran yang diikuti Nabi dan diikuti para sahabat. Terus Nabi dawuh alaikum bisunnati wa bisunnati khulafai ar-rasyidin al-muhtadin. Tengene Qur'ane kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wabalani dawe Asy-Syaikh Al-Faqih Abulles As-Samarqandi radhiyallahu, tanda-tanda istiqomah apabila seseorang sudah mampu menjaga 10 hal yang fardu atas dirinya. 1, menjaga lisan.
Dua, menghindari suudzon. Ketiga, menghindari penghinaan kepada orang lain. Empat, memejamkan mata dari hal-hal yang haram. Lima, lisan yang jujur. Lisan yang jujur. Enam, mendermakan harta di jalan Allah. Tujuh, tidak boros. Delapan, tidak mencari keluhuran dan kesombongan. Tidak mencari keluhuran di dunia dan kesombongan. Sembilan, menjaga sholat 5 waktu. Nomor 10, istiqomah mengikuti paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berbapak, barang siapa yang mampu menjaga 10 hal ini adalah tanda-tanda orang yang mampu beristiqomah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal